Timun. Selamat menyaksikan. Kisah Mentimun dimulai pada saat petani memanen hasil timun Kitario dan Nyitario. Kitario dan Nyitario bersyukur atas hasil panen timun yang melimpah. Sebelum mereka pulang, Kitario berpesan kepada istrinya agar menyimpan hasil panen timun dengan hati-hati karena munculnya maling yang suka mencuri timun. Di pinggiran desa, Kajat mengeluh kepada Sumo jika ia bisa kelaparan karena makanan kesukaannya banyak yang mati. Sumo memberitahu Kajat kalau desa Sabrangkali sedang panen timun. Kajat tertarik untuk pergi ke sana, namun ia teringat jika desa Sabrangkali dipisahkan oleh sungai yang lebar dan dalam. Terdorong rasa lapar yang mendera, Kajat memutuskan untuk pergi ke sana. Di tengah jalan, ia bertemu dengan Mindoro, Sahul, dan Prawut. Ia bermaksud minta tolong pada mereka untuk menyeberangkannya, namun mereka tidak bersedia. Saat sedang putus asa itulah Kajat bertemu dengan Pak Bajul. Kajat memberitahu Pak Bajul bahwa ia dan teman-temannya akan diberi makanan oleh Kanjeng Nabi Sulaiman. Kajat diminta menghitung jumlah seluruh temannya. Pak Bajul dan teman-temannya diminta baris berjejer, maka Kajat mulai menghitung. Sesampainya di seberang, Kajat segera melarikan diri dari kawanan buaya tersebut. Di desa Sabrangkali, Kajat segera makan timun milik Pak Mitro dan Wongso dengan lahapnya. Sementara itu, Mitro dan Wongso sedang merusak tanaman timun milik Kitario. Saat mengetahui tanaman timunnya dimakan Kajat, mereka segera mengejar Kajat hingga ke padepokan. Di sana mereka dinasihati Romo Resi agar tidak memiliki sifat iri dengki dan saling menyalahkan satu dengan yang lain. Karena hidup binatang hutan itu ada aturannya, apalagi manusia. Dengan sutradara Ambarwati SPD, tim produksi Rini Kris Purwaningsi SPDK, Justina Haryati SPD, Agnes Silaveria Bilambar SPD, Clara Mahardita SPD, Enggar Handayani SPD, Indriana Pujiastuti SPD, Angela Christine SPD, Gilbertus Edvan Fidelio, Samuel Kevin Dwianto, Samuel Victory Putra Hartono. Dengan para pemain, Samuel Ditya Raharja memerankan Kajat, Andri Putra Hutama memerankan Brahmana, Valencio Vinanda memerankan Sahul, Leonardo Raven memerankan Prawut, Catur Christian Prasetyo memerankan Mindoro, Felicitas Diva Karunia memerankan Nyitario, Charles Fernando memerankan Kitario, Feli Pradipta memerankan Wongso, Rafael Evan memerankan Mitro, Tadios Joshua memerankan Sumo, Mores Winasta sebagai Boyo, Abraham Kevin sebagai Boyo, Daniel Martin Sihombing sebagai Boyo, Farel Octaviano sebagai Boyo, Jonathan Adi Wicaksono Boyo, Yeskiel Julian Prabowo sebagai Bowo, Sakaraja Bima sebagai Boyo. Dan berperan sebagai pemetik timun ada Ana Maria Galo, Yosita Gia Ferananda, Novia Anji Prasetya, Hana Marsehara, Jocelyn Jelita, Lintang Gantari, Naura Asa, Bintari Helga, Naomi Angelita, Gabriela Indira, Rachel Denita. Selamat menyaksikan.
ora omong. Kok ya ndelalah ya Pak Ne. Delalah kepiye to Bune? Wong panene iki dadi lho. Lho Pak niki pripun to ndak sawahe liyane lek nandur timun kae padha mati kabeh. Lah sawahe awak dhewe malah dadi kaya ngene. Wah ayo cetok. Wong rabukku kuwi rabuk sing apik, jetur alami. Lan aku perupat ya nganggo ati je. Walah, nggih Pak Ne. Wis Bune, ayo leren karo ngombe wedang. Nggih Pak Ne ayo. Banjur ngombe wedang ngene iki. Lah ngeten to Pak. Monggo, telo lan winipun. Wis Bune, aku isih wareg. Mau bersarapan nang omah. Lah ngeten to Pak Ne. Wis Bune, iki lak panene wis rampung. Ayo panene dibawa bali nang omah. Lah nggih Pak Ne ayo. Tapi aja nganti lali Bune. Sing nyinggah kene dudu priben. Soale kok dak adu tunggang, maling babakan timun. Walah, nggih Pak Ne. Wis Bune, ayo bali. Iki srengengane wis katon ning dhuwur sirah. Nggih Pak Ne.
Kecedaan. Gak ini pas gue dora makan kayak aku rada pelanggan. Kurang. Menang tak pernah ke. Kowe kene. Lah aku nanti. Sak karepmu. Wis, aku nang kono. Gak ini pas gue dora makan kayak aku rada pelanggan. Terus juga apa ora wong iki? Delok pakaian iki sugih, Hul. Wah, Empuk apa atus kaya beling goci. Lah wonge arep nyabrang takon. Mas, nyabrangke ndugi pinggir mriku pinten? Wah, nek wong sugih mesti nyah lho. Wah, paling ora 100.000. Oh, sik to. Nyabrang pinten lah tak jawab 10.000. Wonge jawab, oh, nggih monggo Mas sabrake. Terus tak berangke. Lah tekan pinggir kene iki meneh 5.000 karo aku. Lah, kurang muwut. Lah iya, terus tak tagese 5 kuwi to, le nyauri wong iki ngene.
Lah jenengan rak nggih melu numpak to Mas. Dadi bayare separone dek ben adil ngono dari wonge. Lah ra mbok cemplungke kali wae, Wut. Lah numpak ngarep aku numpak beri le tekan pinggir sing kono to. Aku ya tau nyebrangke wong dibayar duit palsu. Lah kok iso dibayar duit palsu? Kowe ngerti ra duit 100.000 gambarke apa? Gambarke Presiden RI pertama Bapak Ir Soekarno. Lah, kuwi duit palsu. Kuwi duit asli kok palsu piye to, Roro? Coba gambare kalian sirahnya dhuwur diwale nyang isor. Nek Pak Karno mbot berarti duit asli. Nek Pak Karno ora sambat-sambat berarti duit palsu. Apa meneh Pak Karno iso ngone-ngoneke kuwi ya, Rok? Berarti kuwi duit asli. Ngone kuwi generasi gampang mensu. Lah kowe iki aneh, duit kok kon sambat. Aku ki ora aneh. Ning pinter mergo sekolahanku SD Kristen Loro Klaten. Endi kuwi? Karo sekolahane sing mewah sekali alias mepet sawah sami kali. Nanging SD Kristen Loro Klaten kuwi duwe divisi. Dheku murid sing mandiri, berprestasi, berbudaya, berdasarkan nilai Kristiani. Termasuk ketoprak iki dienggo ngujudke visi kuwi mau. Terus ekstrakurikuler apa wae? Akeh nu pramuka, seni tari, karawitan, paduan suara. Ya wis tau juara. Benar nu juara 3 lomba mau cepat sak Kabupaten Klaten. Juara 3 lomba mini soccer tingkat kecamatan. Juara 4 vokal putra putri tingkat kabupaten. Juara 1 CCA tingkat kecamatan. Wes ketimbangane donsel ayo nembang wae. Nembang apa, Hon? Manut Mas Gandhe wae. Dadekke, Mas. Yo, kau nek jaluk terus tinggal mau wae. Wes kok ngendi, Cak? Aku sapa dolan-dolan. Lah mlakumu koyo kowe ngono to, Cak? Yoro aku ngelek, aku arep balon tulung kowe kabeh, belum ora? Moh wong kowe kerep ngapusi awake dhewe kok, moh. Pisane iki tulung ana sabrangno aku ya, Bun. Moh ora tau juga. Pisane
Wes, ben, aku tadi kok cukup kali iki. Nek mukti ya ben mukti, nek mati ya ben karep ana kali kene. Oh, Bapak Jul. Yo Bapak Jul, aku ora bakal mlayu wong aku wis mbok cekel saiki. Yo ning kok sih Bapak Jul. Aku ki lagi bingung Bapak Jul. Aku ki setengah itu kok digawe Kanjeng Nabi Sulaiman Bapak Jul. Yo Bapak Jul. Kanjeng Nabi Sulaiman kuwi bakal maringi tedan marang boyo-boyo sing ana kali kene. Paling Kanjeng Nabi Sulaiman ra ora bisa. Tapi rasane boyo-boyo sing ana kali kene. Lah yo akeh iki mesti ana kowe ora akeh kok sate kok. Lah dawe Kanjeng Nabi, aku lek disawe ngentot nae boyo-boyo kuwi Bapak Jul. Lah apa ta emane? Bapak sing nyang kali kene jan. Ora usah Bapak Jul, lek ngentot sak aku wae, kowe ngumpulno kanca-kancamu kabeh saka pinggir kene nganti pinggir kono kae jajono pira cacahe lek ngentot aku. Oh, ngono jan. Yo Bapak Jul. Lah ngono tak juluke kabeh kancaku, tak kon jajan sak pinggir kene nganti pinggir kono ya. Yo Bapak Jul. Kanca-kanca. Ayo barene. Iki awake dhewe dikei tendang Kanjeng Nabi Sulaiman. Kula jan saka pinggir kene nganti pinggir kono ya. Jan hitungan. Yo tak hitunge. Nek wis tak gasike ku damel gunggunge wis pira yo aja nganti dobel. Nggih. 1 tambah 1, 2 tambah 2, 4 tambah 6, 10 tambah 10, 20 tambah 20, 40 tambah 10, 50 tambah 50, 100. kabeh cacahe 100 Bapak Jul. Matur nuwun yo aku wis mbok tulungi. Muga-muga kowe entuk pangancam liyane aku. Wes yo Bapak Jul. Wah. Jebol kaya brangket to aku iki. Wah, piye ya Kang Wongso? Panenane awak dhewe iki kok ora tau apik ya, Kak? Pokok sabetan berapa wae, patane iki tak janji lho, Kak. Sosok nek pas lekae, ayune tak enak ngene awakku. Lah kok malah tak dodane subur iki, Kak? Lah yo gumun aku. Kabeh tau tak buka kalane panenane patane karo mbotane ora ono gunane coba.
kok ngacat yang desa kene wis cerita kabeh. Yen lek rusak tanduran kuwi kowe. Ora. Lah kowe dawa aku sapa susune apa buktine? Buktine kacat, saksine kacat. Wis. Aja padha drecah, ana rembug dirembug kanggo ati lan pikiran. Aja mundak nesu, engko mundak kliru. Kira mesti kacat kene metu. Kene. Kira mesti cat apa kahanane kowe luput kowe salah. Lah kula nulungi kita ya kok. Oh lah iya, tapi ra kudu ngrusak tandurane Pak Wongso karo Pak Mitra. Kira mesti Pak Wongso karo Pak Mitra ya salah ngrusak tandurane Pak Taryo karo Mbok Taryo. Ya, mesti nek Taryo nandur niku hasilnya saya kula meri. Ya meri kuwi kena, tapi carane sing apik. Kaya takon supaya tandurane hasilnya apik ki piye ra meri rusak tanduran Pak Taryo karo Taryo. Ya ra mesti. Taryo karo Taryo salah ndak wis ndang kacat. Apa wong yen wis tau salah ra ono benere. Nggih ra marasi. Ku ya salah wis kurang kacat kula kacat banjur lunga golek kemerdekaan urip kok bebas urip elinga ya jan urip iku ana aturane dadi ra ono urip sak karepe dhewe. Ya ra marsi. Senajan to urip kewan alas iku uga ana aturane apa meneh manungsa. Oke, beri tepuk tangan saya lagi untuk SD Kristen 2 Sumberjo. Wow, luar biasa sekali ya. Wow, luar biasa sekali ya untuk penyajian terakhir dari SD Kristen 2 ya. Betul sekali. Dan selanjutnya